Oh, Joyo Mendo Adisena. Heeh. Orang kemarin dari rekan kita, kita Mas Arif. Iki jenenge sapa wingi, Mas? Joko Satria. Joko Satria ambil dari mana ini kemarin? Ini kemarin ambil dari Abbas Sapi. Dari Abbas Sapi, dari Kaki Petung Farm Blitar. Oke, mantap. Ini juga buka panggung, Mas. Di mana? Kemarin di Blora ini tuh lokal ini tuh juara dua, Mas. Kelas C. Pokoknya dari Abbas Sapi ini kemarin. Ngrejekeni, Mas, ya. Ngrejekeni. Ya, ngrejekeni. Heeh. Ya. Nah, untuk tarifnya nanti di belakang lain. Sere. Sapa jenenge iki, Mas, kemarin? Panji Laras. Panji Laras bolo iki. Panji Laras iki, Mas, ya. Trenggalek Suro iki bolo ya. Juga melayani perkawinan juga. Berapa ekor ini untuk kambing untuk Jawa Randunan? Di sini ada 69 ekor. Pak tukangnya nggarap kandang nang kono kae, bolo. Aja ketok. Iki bolo. Iki lagi nggarap kandang. Pak De, Assalamualaikum, Pak De. Lagi mumpeng nggih? Niki pangapunten, nyuwun sewu badhe ngrepoti syuting-syuting. Oh, nggih, siap nggih. Namung kandang kok? Nggih. Wah, iki dulur ya. Ih, pirang meter ae bolo iki, bolo ning kene iki bolo. Iki Pak E turu, Pak. Nderek langkung. Iki turu rane diganggu bolo iki, Pak tukange bolo. Iki hari ini kita berada di Blora lagi bolo ya. Kecamatan Cepu, Desa Tambak Kromo iki. Beh. Ada berapa meter? Iki pirang meter iki, Pak De? 48. 48 kali 5. Masya Allah. Kapasitas berapa ekor nanti? Ada 100 lebih ya? 120. 120 ekor. Lah iki lho bolo, tak cepaki bolo. Untuk spek korbanan, siapan akikoh, pokoknya kelas daging kita redikan di Jambi Jaya Farm. Bolo ya. Mas Romane medal iki, Mbah, nggih. Medal. Nggih, enten acara. Oh, nggih, siap. Kae bolo ya. Temui langsung Mas Eli. Kita redikan full kambing jantan dulur ya. Oke, aman nih ini lorong terus raudan dulur ya. Aman. Itu kita lanjut di part selanjutnya, ini di spek kambing untuk breeding, Mas, ya. P6 nih, Mas, ya. Iya. Ini untuk kambing betina, Mas, nggih. Serabang-serabang terus. Mungkin untuk spek ini, Mas, mungkin per satu ekornya mungkin dibanderol harga berapa? Untuk yang ukuran berapa ini, Mas Eli? Ini untuk yang breeding ini sementara, Mas. Belum dianu. Belum kita jual. Belum Masih kita untuk jual. tahap pengembangan sendiri. Masih tahap Isi pengembangan dewe ngono, Mas Eli, ya? Ya. Untuk sementara yang spek ini boleh ya. Belum kita jual, Mas Eli, pada intinya, Mas Eli, ya. Ya. Wah, padahal oke lho iki lho. Ini juga belum kita jual. Belum kita jual, soalnya udah meteng, Mas. Oh, alah, semua pada beranu hamil. Oke, Pokoknya nunggu boleh. panennya, Mas. Mantap, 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 boleh ya. Nunggu panennya, Mas. Terus ini ada berapa ekor ini untuk kambing Yang untuk Jawa Randunan? Di sini ada 69 ekor. 69 ekor untuk kelas Jawa Randu. Tapi nanti mungkin, Mas, ya, ada sahabat ternak kita mungkin cari bibitan, yus, pilih ya cara mono ya pengen beli bibitan Jambi Jawa Farm. Tapi tetap dilayani itu, Mas, untuk spek breeding? Dilayani. Tetap dilayani, Mas, ya? Dilayani. Oke, sekarang kita lanjut ke spek yang kambing PE ya. Oke, siap. Iki campur iki bolo. Iki campur, iki eneng PE ne. Iki yo eneng senduro bareng to, Mas, iki, Mas? Senduro semi, Mas. Oh, semi iki bolo, senduro bolo iki ya. Nah, pokoknya nanti jelasnya bisa langsung hubungi Mas Eli. Ya, ini sudah 2 kali beranak ya, Mas. Iki bolo ya, langsung kita review-review lagi. Lah iki bolo. Komplit, komplit, sangat komplit. Nah, lanjut ke kandang Atmaja Farm. Mas Eli kemarin datangkan kandang, Mas, ya? Iya. Iki, Mas, ya? Nah, kita datangkan dari Ponorogo, Mas, ya. Nah. Ki udah terisi penuh, Mas, Mas Eli ya? Wah, dalah iki lho bolo iki. Halo, Mas. Nembe ngarep iki. Lanjut lagi. Kemarin berapa meter, Mas Eli? Ini kemarin 18 meter 30 cm. 30 cm. Berarti kesananya 2 meter. 2 meter. Terus kesananya 18 18 meter. Heeh. 30 cm. Kita isi spek untuk PE. Untuk PE dan PE semua, Mas, iki ya. PE semua. Tapi gimana sih dagangannya berapa, Mas Eli? Kalau ini nanti kalau ada yang mau ya juga kita tetap kita jual. Oke, boleh ya. Ada berapa ekor di sini, Mas? Di Yang sini kandang ada sini? 28 ekor. Untuk yang kambing PE di sini, Mas, ya? Iya. Ya, luar biasa. Betina semua berarti, Mas Eli, ya? Betina semuanya. Oke, Ini siap. Podo, Mas, wis metengan kabeh, Mas. Sudah hamil semua? Sudah hamil semua yang tak taruh sini. Oke, siap. Oke, terus tak sampai keliling, Mas Eli, nggih? Ya, oke, siap. Nah, iki keliling bolo iki. Wah, iki eneng lupesane bolo iki. Udah terisi lupesan betina-betina. Nah, ini kemarin kita ambil dari Ponorogo, Mas. Nah, iki. Oh. Dari tempatnya siapa, Mas Deli? Ini kemarin dari tempatnya Mas Doni. Loh. Oh, damai lho, Bol. Bagus bolo Ini iki, Mas Deli. Akhir Mei ini, Mas, perkiraannya. Akhirnya sudah beranak. Sudah beranak. Nah, iki bolo ya. Iki jantane nopo? Jantan ini Suro? Anu, Mas, Panji Laras. Oh, Panji Laras, oke, siap. Ah. Terus anu, Mas Deli, untuk konsep pakannya sampean menggunakan apa? Masih tetap rumput? Wah. Di sini ada nih rumput, tetap rumput. Tetap rumput, tapi biar yang dongone lho jadi bolo. Ya. Dongone. Ya, Yang kemarin dongone. itu yang punya sampean ya, yang dari Ponorogo itu kan kemarin katanya di sana nggak doyan rumput. Ah. Tapi nyatanya di sini habis ya, Mas. Angel mangane ngono, Mas Deli, ya. Memangnya saat ini wis Tapi nyatanya sampai sini, wah, mangane yo rakus. Resik, Mas. Nah, iki lho bolo, mangane kene iki lho. Padahal cukup cukup iki. Terus dikasih bantuan combor juga, Mas Eli, ya. Iya. Terus sama ini apa jenenge? Mineral. Mineral blok iki bolo ya. Oke, siap. Untuk konsep pakane ijon dan combor, Mas Eli, ya. Combor iki. Dan nanti mungkin ada yang cari bibitan breeding bisa langsung hubungi Mas Eli. Ngono, Mas Eli, ya? Ya, siap. Terus pumpung iki tekan kene bolo, tak spillne maskote, Mas Eli, ya. Oke. Ah, maskote tak spillne sisan. Tak spillne sisan. Wes aman, kowe tak suruh, Mas. Tak spillne sisan. Maskote Mas Eli bolo iki ya. Komplit. Iki maskote Mas Eli iki bolo. Wah, aku panggil Mas mau, Mas, sampai sini, Mas. Iki jenenge sapa wingi, Mas? Joko Satrio. Joko Satrio ambil dari mana ini kemarin? Ini kemarin ambil dari Abbas Sapi. Dari Abbas Safi, dari kaki Petung Farm Blitar. Wah, wah, saiki jan ganteng itu lho iki. Dikasih nama siapa ini, Mas Eli? Joko Satrio. Joko Satrio. Wah, sudah mengeluarkan cetakan dari sini, Mas. Ini anu, Mas, lagi meteng, Mas. Oh, Satu bulan lagi metu anake. Dengan pejantan ini ki. Iya. Wah, ki mantap. Ini kemarin tak kawinkan dari punya Mas Ari dari Tawatran. Dari Tawatran. Iya. Wah, mantap bolo iki. Wah, pangling, Mas, aku mau, Mas. Wah, iki mantap. Tapi iku dagangan lur ya. Untuk maskot untuk paceke Jambi Jaya Pak Mas Eli ya. Iya, ini. Joko Satrio nggih. Buat ngopi nanti. Joko Satrio. Iya, buat ngopi-ngopi bareng-bareng konco, Mas. Oh, rencana digodolan. Iya, Mas. Dijak melu munggah panggung. Munggah panggung, Mas. Oke, Kemarin mantap. ini juga munggah panggung loh, Mas. Di mana? Kemarin di Blora ini untuk lokal ini untuk juara 2, Mas. Kelas C. Lokal di Blora Iya, kelas C nomor 2. Nomor 2. Wah, lah mantap iki bolo, iki mantap bolo iki. Ya, alhamdulillah dari Abbas Sapik ini kemarin Ngrejekeni, Mas, ya. Ngrejekeni. Ya, ngrejekeni. Heeh. Sudah dapat apa namanya, piala Trofi. juga. Heeh, nomor 2. Piagam juga nomor 2 juga. Oke, siap iki materi pertama iki. Siapa lagi kalau bukan Aji Sena. Ayo, Mas, yo. Aji Sena. Dari Mendo Jaya Farm. Dari Mendo Jaya Farm dari mana, Mas, kemarin, Mas? Joyo Mendo Farm. Oh, Joyo Mendo, Aji Sena. Dari Heeh. Blora kemarin dari rekan kita, sedulur kita Mas Arif. Dari Mas Arif iya, Mas, yo. Iya. Di sini mungkin sudah banyak mengeluarkan cetakan, Mas, yo. Ini wis padha meteng, Mas. Oh, Cetakan wis iki, Mas. wis anu, maksudnya wis dadi kabeh hasil ngawin mriki iki. Iya, wis dadi Oke, kabeh. siap. Nah, iki pertama, iki yang kedua Aji Sena, iki Dawuk Jerabang wis ganti iki bolo. Iki. Iki wah, iki monstere. Sapa jenenge iki, Mas, kemarin? Panji Laras. Panji Laras bolo iki. Panji Laras iki. Wah, maskote luar biasa iki, Panji Laras. Sampai sekarang ngajak dolanan, Mas, ini. Sampai sekarang umur berapa, Mas? Mas? Ini umurnya 3 tahun 4 bulan. 3 tahun 4 Bulan. 4 bulan. Yus. Yus termasuk yus sik enom, Mas, yo. Sik enom bolo iki. Iki. Terus gaser di Suro. Kupasne Suro iki bolo ya. Iki lho lur mbiyen maskot. Iki sing pengambilan terakhir, Mas, ya. Pengambilan. Dari mana, Mas, kemarin, Mas? Kemarin ini dari Terang Jaya. Dari Terang Jaya, ini Trenggalek ya, Mas, ya? Trenggalek. Trenggalek Suro iki bolo ya. Nah, terus sekarang kita kan sudah review semua maskot sak materi breedingnya, Mas. Sampai di sini juga melayani jasa perkawinan Oh, pancing. siap, Mas. Nah, iki sing penting iki bolo. Iya, Mas. Heeh. Ini juga melayani perkawinan juga. Jasa perkawinan kambing. Ya, cocok buat sopo lek sik pengen ngawin ki, monggo. Heeh. Kami siap. Iki kira-kira ku ditekoni tarifnya berapa, Mas? Nah, untuk tarifnya nanti di belakang layar. Nah, tarifnya podo ora, Mas, nggo maskot-maskot Mas, Mas Eli? Maskote yo podo ae, Mas. Heeh. Ya cuma yo wis ngono kalah. Lah oke, siap, mantap. Berarti anu, Mas Eli, nggih, umpami mendhet mendo saking mriki wonten Mas Eli intine nggih. Betina-betinane Maksudnya njaluk kawinan sing karo maskot sampean bisa nggih? Bisa. Bisa nggih. Nah, maksudnya aku anu, Bos, satu kudus nang gone sampean njaluk isi karo iki iki iki, saged ya, Mas, nggih? Bisa. Oke, yang jelas nanti tarifnya dibicarakan di belakang layar, oke. Ngoten niku to, Mas Eli, nggih. Siap. Matur sembah nuwun, Mas. Mugi-mugi tetep diparingi semangat, sehat le open-open. Amin, amin. Dan insya Allah kita kapan-kapan lah iso dolan mriki malih. Siap, Oke. siap. Kami juga terima kasih untuk semuanya, dulur-dulur dari Ponorogo. Oke, siap, Ya, ha. dari Etawa Tran apa Etawa. Etawatran. Nah, Etawatran, heeh. Alhamdulillah sudah datang ke sini, berkunjung ke sini. Terutama buat Mas Marvis Official. Gak bosen-bosennya dolan nok Blora. Oke, siap. Matur sembah nuwun, Mas Eli, nggih. Nggih, siap. Oke, padha saling support, muga-muga diparingi dawa rezekine, Amin. Dawa umure wedhuse, Amin. Dawa umure sing ngopeni. Amin. Sehat sing ngopeni, sehat sing diopeni. Ngoten, Mas Eli, nggih. Siap. Dan ke depannya Jambe Jaya Farm semakin jaya. Amin. Kambingnya bernah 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 berkah ngono, Mas Eli, nggih. Siap. Oke, matur sembah nuwun, Mas Eli, nggih. Oke, siap. Beli langkung, Pak. Nggih. Tak lebokne TV. Lebokne TV. Nggih, siap. 600. Dari langkung. Biasanya wis ora kaprah itu 600. Tak boleh nang pasar itu wengi. Oke, Bolo, nggih, video kita akhiri pada hari ini. Kita berada di Jambi Jaya Farm di tempatnya Mas Rohman dan pada hari ini Mas Rohman masih keluar rumah, Bolo, ya. Dan kita sudah review semua dari spek breeding dan siapan untuk kurban ataupun akikah sudah kita spill semua, Bolo, ya. Dan barangkali ada yang mau mencari untuk kambing bibitan breeding dan bisa langsung hubungi nomor admin Jambi Jaya Farm di Kabupaten Blora, Jawa Tengah, Desa Tambak Kromo, boleh ya. Dan di sini Mas Edi juga melayani jasa perkawinan kambing, boleh ya. Kita berada di Jambi Jaya Farm, boleh ya. Lokasi di situ. Dan mungkin seperti itu, ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri, selamat siang. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bahasa kami.